Oke, Pak ngundang sapa? Kowe jenenge kowe njaluk njaluk apa? Njaluk wedang ya. Wit. Sing duwe gawe sing ning panggung njaluk wedang tanget karo rokok ya. Ora. Apa? Ora salah maksudnya. Mbak Novi, konco turu langsung? Langsung. Monggo, Mas. Monggo, Mas. Hey. Dados, Bro. Joget buat hiburan biar nanti malam dalam siang. Lantai di atas. Asik joget. Terima kasih.
gembira sekali malam hari ini.